minangka sarana ambabaran dosa bangsa preng rakata gunung kampeng ngamron tekad nutut sejak yen ra eling Pinarung swaraning pradangga angranggin Slemarang pangli ing Widawati kang mangan nyetanyet dening para kadang nyusan jaya musik ambabare ketawang puspa warna kawis tinggal jengkaring sirat mojo pinanganten putri kampus kepareng bangkit sangking panti busana nalika samono wasyaga kinarya suba panggalaning kirap nenggih bagus Afan Fadilah Akbar Wardana ing semukawis tara jalma limpat pasang grahita lan tepleda ing guna saneskara sinambung wingging serat waja pinanganten putri ingkang saking mandra katingal sampat kang dadi pengagemanira cecunduk sekar malan pirinonce winangun cunduk mantul ingkang tansah eba lamun to kinare lumaksana busana ngimba busaning prameswarna ingkang sinulam kencana katinggal pateng kalebyor pateng pancurat lamun to sinor marang sunaring pandam kurung ingkang angrengganing sasonadi endah edening pengageman hamiwuhi dateng gandes wasolah selagandi kuping mangga wis bukan ingkang tinuju sakala nengganing kursi ringga cingkak ing pandulu kawa ing paninggal mlabat ngantosi swaning bodha tumaring kamenangka gegantaring kaya mangpro mangut asmaning dring gawios wijiling lesan
Wis dumugi wonten ugian ingkang pinuju nenggiri Sang Wimbasara Duta pamethu ing pinanganten Jalu miwah para kulawarga Wandawa. Wonten ing manggarawipun pinanganten kakung sakwanda saking Pracima Palerman kasepuhan dening Bapa Miyanta winggeng saking laladan Padokan Sawangemplak Boyolali. Semarga-marga tansah maos japa mantra kidung pujamurih anyandunga dhateng kawilujengan. Kentar-kentar winur Bandawida sumirat ambak Barateja moyo-moyo anengge punika tejanira Serat Mojo pinanganten Jalu kang mus kepareng bangkit saking Pracima Palerman
saking mantra katingal indah asri raras kawuryan kang dadi pengagemanira mangagem sangsangan kenconing kang kinarya carup kalawan sangsangan puspita rinunce mungguing jangga temumpang ing pamidangan kanan kalawan kering haklawar dumugi jaja yayah teksaka mungguing situ Bantalayu paning secindhe puspita epek baludru wangkingan warangka lagang ukiran hanunggak semisina satya duwung tiratah tinaturengga sarta sinung homya puspita rinunce Pihak orining wiwaha manjing madyan bagian sakala kandhek hangentos laksitaning adi cara pasrah ramyang sasongko gumemyar mangkin tanpa sireng monggo kadang pisan sutresno tumrap mangke kepareng daya-daya babo pandherek paring donga pasti dhateng kang putra ingkang sampun kepareng sinaning tata monggo kadang pisan Yeah.
kontol baris Golopis kontol baris Golopis kontol baris Gotong royong nyambut gawe Ayo Ayo Ojo ngayahi karyaning praja Guna nandang gawe Sayo Rukun bebarengan roh kancane Lilo lan Legowo Kanggo mayane negara Siji Loro papat Maju papat diulang-ulangake meski endah lambunge Golopis kontol baris Golopis kontol baris Golopis kontol baris Lopis kontol Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun sesepuh pini sepuh aji sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyane kautaman ing ngapunten pinundi. Panjenengan tamu kakumiwah putri ingkang sinok ing bagya mulya. Kula ngaturaken wilujeng siang wilujeng rawuh lan ugi wilujeng pepanggihan kula sak kanca paguyuban campur sari New Sanjaya ingkang mijil saking Jatikuwung Gondang Rejo Karanganyar ingkang dipun pimpin panjenenganipun Mas Dani. Sowan kula sak kanca mudi dawuh saking ingkang ampun kugati panjenenganipun Bapak Sugiyanto sekarang Ibu Tri Endawati wonten ing Jatikuwung RT Gangsal RW Gangsal Jatikuwung Gondang Rejo Karanganyar netepi darmaning asepuh ngentas pitutus atmajanipun nggih menika ingkang nami Diah Ayu Roro Eta Nurkolis Sarinana Prawinda sarjana fisiologi ingkang sampun dhaup kalian Bagus Andi Septiawan sarjana fisiologi GR putra saking panjenenganipun Bobo Sardi Ibu Mujinah mijil saking padokan RT sekawan RW Gangsal Sawan ngemplak mboyo lali tersenyum. Sowan kula nderek mengayu bagya mugi anggenipun Bapak Sugiyanto sekalian Ibu Tri Endawati ingkang ngagungan kersa mugi katebihna panggoda pangrencana celakaken nugroho ingkang agung menggah temanten sarimbit dadosaken jejodohan ingkang antut runtut pindho mimi hamiduna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah barakallahu laka wa baraka ngalaika jamaah bainaka mafiqoir. Sowan kula kapurih caos panglipur mugi hanuju purana dadosaken rena naning panglih panjenengan sami hanganti Triwidawati antawisipun Widawati ingkang gawanipun Pak Joko monggo Mbak Suye Pak Joko nggih Joko Susilo ingkang nomor kali Mbak Ambar monggo Mbak Ambar kula aturi jumeneng ya saya lele pakanane iwak entah lele pakanane iwak kali monggo ingkang kagungan hotel monggo Mbak Asih Hotel apa, Pak? Sari Asih Karangpandan monggo Oh iya. monggo Mbak Asih ya lele pakanane iwak mentah lele pakanane iwak sili kapandu kula gepeng garing saking Temuireng Tegal Gedhe Karanganyar sapenahipun kidul terminal Bejen mugi anggen kula sak kanca caos panglipur ndadosaken renonaning pangalih panjenengan sami sesarangan kalian campur sari New Sanjaya.
dan untuk foto bersama temanten Mbak Erna karo Mbak Erni Mas Wawan ora usah kate bingung yen to pancen rasa aku jadi sekali lakon ninggalke seliramu ora yen tanggal kelakon perpisahan karo aku ojo ganti gawe gelo ngadino dina peno ing rupeto ala yo mas apa kowe ora kelingan latar padha lelungguhan kegocekan karo aku mangetan sekno sing nyuara ya ben kaya dalang piye carane terus mangetan tekan sukune nyuke delok plira-pliri sing dembung sing nyaron plira-pliri ya iku ing
tawang mangu. Mas wetengmu apa lara krungu ngene iki? Kowe aja ngece, Pak. Dadi pambiwara suarane apik. Lah kene iki yo golek pangan kok kowe tok nyepelekke. Apa-apa urip ora sarwa ora kepeneran. Ora nyepelekne, Pak. Kuwi heran. Nek iso ya kok beda intil-intile ngono lho, Pak. Kuwi cilikane kancaku, amulane karo aku sak-sake wae. Kuwi cilikane jenenge Colet. Oh lalat tolet konangan. Terus mangetan tekan sukuning wukir. Ya iku ing Tawang Mangu. Kutha pari wisata. Sik to, mosok Pak Mantep ling Angop. Dasar reja kalamun ing dina Minggu. Gedhe cilik anom tuwa. Dong apa? Kabeh anglelipur diri. Ya. Lulus pendadarane. Dawah langgam napa no? Nggih, fotomu kewala, Pak. Fotomu sowan Mbah Lurah Sepuh. Mbah Heri, Mbah Putri. Aku ya Salim, marung Salim. Salim, Mbah Lurah, sehat selalu. Bu, sehat selalu, Ibu. Wah, Pak Joko. Mboten kok. Pak Joko pemborong. Halo, Bos. Iki kanca SD. Kanca SD? Oh, kanca SD. Elok men cah. Samijo. Ha iki Lek Maryono kok Karang Pandang. Kok kenal kabeh to, Pak? Yo, aku mah yo kenalan kok. Aduh, seno. Ki lho kadang pesan lenggane nang kene. Wah, nggih. Monggo. Wah. Wah sapa? Wih, kanca Facebook mendhi. Paijo. Paijo. Paijo, Apa iya? Lek Maman. Oh, masa Lek Manto. Oh iya. Nggih leres to, Pak? Leres. Wale. Manto iki. Ngawur nek pas. Bocah jan, Mbok. Katuran lenggakan di sekitar. Langgamipun fotoku. Penyanyi kon ra sugih. MC kok ngisi-sini kancane rombane. Mulune ra ilok-ilok ngono rek. Oke, ketok isik jember-jemberi. Ayo wong iki ora nek iki malah risi. Wis tak cukuri malah aku ngene terus. Tenan iki tamun akeh banget cek rawuh. Kowe pamane diparingi dit 200.000. Heeh. Kon nyanyine dhuwur pickup kae gelem. Aku. Gelem. Ning mandek. Heeh, ning kono gelem. Gerumpama. Tak junjung. Gerumpama lah duwe dhisik. Duwe dhisik. Mengko tak jaluk. Jaluke sapa? Ya Allah, ya Allah. Ndang, dijaluke sik. Yo, kok sik. Piye? Yo, nek kono sik ya. Karo nyanyi. Kok sik to, tak menerke bokong sik. Ya. Ayo jaluke. Sisan goleke payung, panas elok. Selalu
kondang kok nggawa dungkel. Polahmu ra ilok-ilok aku arep jungkel. Menengo kaken polah wae. Aku Swampluk dhewe lho kok. aku saking senenge Pak Gianto lah pemborong. Engko kanca-kanca nyu Sanjaya Musik arti bonusi Apa? perumahan. Tenan po ora? Heeh, perumahan sahur sepuh. Kok iso sepuh ya apa? Sahur sepuh perumahan sahur Sahur sepuh. sepuh ya apa kuwi? Nyaure tekan tuwek. Walah, nyaure sak matine. Sing rawuh ki pemborong-pemborong kaya Pak Joko ya rawuh. Heeh. Sukses sakno biaye kene. Piye aku mau wis entuk urang. Oh, engko rampung tak keki. Tenan lho. Iya. Ayo midhok nano. Midhok ya. Lah dalah. Gendong, mburi wong arep. Ayo mburi weh. Ayo karo nyanyi. Ya ora iso munjal ambekan kok. Tempat sampai pundi. Bayang-bayang. Sayang. Aku kan nandang asmara. Soning banen montang pamit. Mong sebalang besoknya ora bisa Pak De, Anak apa sayang? pasti semangat ta? Kok Semangat. rada lemes? Iki mau gendong suye mau. Oh, tadi lemes. Aku yo kowe sak umur-umur iso kesempatan gendong suye. Oh, Ayo tak golek yo kowe anak nang gelem joget nang pick up seneng. Aku iso iki mau lega berat iki. Oh, lah iya. Heeh, rada anu. Ngisor teles. Keringat anak. Nggih, masukin nggih. Masuk sayangku cintaku. Monggo Kang Mas, nyatresnaku bapak. Tundulan prasetyamu, ata korbanake jiwa Ora kode dadi mlebune kene arep ngangkatne. Lali janjine keserimpung-serimpung. Sepurane ya Mas ya. Ayo kowe ya kowe bingung wong aku sik nyanyi bingung. lah. Padha bingungnya saiki. Ya. Janjane kowe